Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Isma Ois. Selamat beraktivitas yuk guys. Kali ini ambek di peri apa tak kongonan pemirsa mek kates ngukelan. Men nedukem kayak kono sik lho, kok gak iso nyutingno soalnya nggo HP. Loh, kayak kono lho. Kayak kono mobilnya kayak kono. Pemek kates kalau pemirsa suwi kayak tau kelan menir Mbak Ismai. Kok lode ae belum. Apa mek kates di syutingnya di peri pemirsa. Kelan menir dong telo ambek kates njaluk Mbak Rini wong kayak enek. Ku ya kono enek. Cek iki. Nih. Ketok nang iya. Ketok. Pirwi. Mateng no? Enak soalnya pasti kalau mbak dengan telo yes itu ay ya ki untuk sofa bi kondi Mbak Rini ayo cepetan apa nih lansa itu aja yo menir dong telo ayo tabar nah aku kok kita masak pemirsa tripode langsung nih guri tak cek aneh kita ini kok rasehat iki sih kok layu ini kita Mbak Isma bisa ngekumpul menir kalau mek gedang apa mek godong Deni budal Per, ayo Per. Apa yang gue botok mek godong lalu. Peri. Iki lho cekeli. Per. Dikongkon ki kok. Apa ini cekeli tak mek godong. Iki keluar. Terus lo hilang no aku lo. Aja aku. Tayo. Meski mulai tak oceki pemirsa tak tinggal mek godong sik di mangkok tinggal botok
urang, diperi untuk urang kokon bothokno pemirsa. Iki kae wis tak goreng tepung, tapi iki saiki tok sing cilik-cilik. Si gedhi enake digoreng tepung, sing cilik di bothok. Cek katese soalnya pek lan menir. Bothok urang kelan menir. Kates dong telo. Nyambeli dang-dangan lah. Sambet dang-dangan enak. Aku ambil pas bothok di dang pisan lomboke. Ini ngono bisa terasine pemirsa. Tak kira ki mang layu, dadak yo ora iki. Tak kira mateng. Kok mana sakarane? Jangan mir. Suwi gak tau pulang menir pemirsa. Iki orang nganggo jagung, biasanya Pak Isma pakai jagung. Lali tuku Mbak Jandi ini tuku. Pakai wis tak kumno anu. Beras pemirsa menir. Jane malah sedep menir nek kelan menir iku. Iki jenenge jangan menir iki ya kok menir kuwi. Tapi biasanya kene pakai jagung, gantine jagung saiki. Kadang tuh beras kan kita lebih bisik pemirsa. Terus kita cuci, langsung kita nggak bumbu. Oh pitik. Oke kita dono apa ya pemirsa, kene kates, wis tak cuci pemirsa, diiris-iris terus ki pakai daun telo ya. Bayem gak ada bayem. Jadi kita mau ini pakai ngombotok diparut. Kurangnya iki pemirsa lho. Kurangnya. Kita jangan dulu ya. Jadi kalau botoknya nanti kita kayak bumbu jangan ini dhisik. Iki yo saorang iki bumbu sebenarnya digodhog dhisik kuwi. Bari kita godhoke pemirsa. Sing penting kuwi enek kunci. Nek gak ngono ya apa jenenge kemangi. Kemarin yo lali. Kemangi yo lali. Iki kunci, guys. Wis enek kunci yo sedep. Aduh senutan ning ngene. Ulung ati rasane. Kita lanjut brambang bawang iki jenenge menir iki pemirsa, beras dikum. Oke. Langsung kita ulek. Kembek ulek tak nyalakan api ini dhisik. Bismillah. Menggodok ke atas ya pemirsa. Seperti wis lembut ini. Kuncinya kita cuci sik. Langsung digecek geprek nih dure guys, seperti ini. Oke pemirsa, guys, mulak-malik kita masukkan katese. Nah, ngedok. Kita lanjut marut klopone guys. Sini. Botok. Suwi
gak tau Maret lagi iki mbek Maret. Aku ngeten pungiran. Tahun Maret lewat sak menit terasa guys. Ini ki jek 6 ropone saiki kok dadi atos. Nginep sewengi iki wis atos. Wis selesai karek lihat bumbu guys. Malik pemirsa, masukkan daun telo, kita masukkan garlic. Panas-panas sih cocok nek mendung iki ya. Cocok, guys. Dan lancaran langsung masukkan bumbu ini. Penyedap rasa. Piye, Mak? Ya ampun, teng gas, jangan menirik gas. Sarapan, tes rasa. Sik. Wis tinggal botok karo nyambel. Langsung kita botok pemirsa. Soalnya tinggal nyambel. Tambah bawang, pedes ini kencur, dan nek botok enak mentahan pemirsa ini. Mentah
urang gawan iki enak ngilang iki. Dibothok. Seger. Jus ya, jus. Peri balik ya, golek urang. Nang goleknya. Tinggal botok pemirsa. Nanti kita lanjut lagi. Oke, lanjut kita kayak tomat pemirsa. Siji ae kok sitoke nyambel. Iya. Kaku yo. Genah kok renge. Jos, bodoke jos. Pemirsa. Sekarang membeli. Wis dadi pemirsa. Godhongnya sampai ngene tak bakar ben lemes ngono karku. Bodoke tinggal tape. Kayak sumbuntel. Ben koyo tape, ben koyo tape. Suwek. Suwek. Goreng tempe pemirsa. Selak kobong. Goreng tempe. Coba sedikit bendang. Marem. Sambil goreng tempe mateng. Pemirsa ini karek ngedang iki. Karek ngedang, karek ngedang. Oke, wis tahap terakhir masih kok kobong tendene. Kethoki ben tambah ayu, guys. Bodoke gak njebobok. Buntelane ngger-ngger.
wis selesai karek ngedang. Oke, kita masukkan dandang guys, sudah kita siapkan. Sisa lombok ngedang lombok. Jangan naik guys. Suaranya rada keluar. Sekali jangan lir. Guys. Kengko ambek botok tak ngedang pisik lomboke dang-dangan pemirsa. Carane ngene, di mesisan didang tomate yo lombok karo brambang ambek terasi. Terasinya jangan lupa kita kasih terasi guys, didang bareng botok ini. Mari sedep. Cibiting loro guys, ben ketara. Oke, selesai. Terima kasih ya pemirsa, semua kegiatan Mbak Isma masak-masak kali iki menune botok jangan menir karo sambel dang-dangan. Wis ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih selalu mengikuti kegiatan Mbak Deni, Mbak Isma selalu support, Mbak Isma cara masukan. Mbak Isma pamit dhisik becik titik alo ketara dadi wong becik sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai gobios guys.